pondok semenengan diwiwiti pendeberi jodoh ke kapeng teluk. Paman Ronggolawe, kau nila aku matur pun sangat tahu kau bilang. Lur, paman sendiri.
sabdo tinimbaran sang Dwita Ratu. Monggo kulian kuwi sumah lan prasaja. Menawi wonten ing kraton Mojo Pahit. Dwita Ratu. Sumpahi manah kula. Menawi mangke wonten kawin Mojo kang kepengin mungkih-mungkih kawin bawatanana. Kula ingkang dados cucu ing ngendika. Kula ya paning kurang kepingin ing Mojo Pahit. Dawuh Dwita Ratu. Kakang minakku paling jauh. Panjenengan kuwi paling pangandike. Sumpah prasaja pindhah wonten ing kraton Mojo Pahit. Sumpah kula sang Dwita Ratu. Kagem jagi katentreman saha kuncarane kula sumpah sipat. Najan to kula dipuntus nyabrang 10 taun. Nombat tempat di Serat Surga. Sumpah dengan sedoyo. Pugio mini santo sani projo ing Mojo Pahit. Pengcarani pun projo ing Mojo Pahit. Ing ngemeriku kula nela akan bumi matung pun sangat sedoyo para soto di luar naik kata lopo. Sinto Ratu Cimat Pokunden. Kula paman Pemula. Sumeplo ngerosing manahku. Kasembahan negari Mojo Pahit sampun wonten ing ngemudi. Ingkang menika Jagoraku. Mugi wonten keparingipun ing ngabdi kawula medal pasilan langsung ing Kadipaten Tuban. Kene menapa kesesa pamanten. Tadah jalaran sampun sawetawis kula nilaraken Kabupaten Tuban kula kapatah maranoto anggenipun jumenengan ing negari Mojo Pahit. Monggo menawi badhe pundi. Nanging pamanten panjenengan sampun turipun wonten ing sampun ngantos kula netra mundur astu ini wonten ing kraton Mojo Pahit. Mecani dawa dalem pinungku kekancingan nanggen kukur wito wapun anak ambian dalem. Mekaten ini pamanten. Rekan Pak Den. Yuro. Lalu ini kepeksa aku disiki sadaran ing Tuban aku dinteni tamu. Patus katutuk aja padha dadi atimu kersa dalem durung bubar dipasrahkan dene aku andis. Bro, iki karepku iki ajar. Aku banget kangen lan sliramu. Tegese kami durung nate gembul ondro. Kok semangan barek. Mulujud ono wektu kan selera musa aku tak aturi tindak tindak ing kabupaten. Mas Bupati, mangke sami baripun pas mangan berlo badhe kafir wonten ing kabupaten. Dimono aku bakal sekolah. Sangat kapan ingin awak si maduk, Yon. Pripun, Rai.
ini menyoyong. Lah, saya beli panu lah. Rasanya. Cek, cek. Pion. Biru lah. Ini mangsi. Gedang hijau, gak ada isinya lah. Mengayu, kok ada midodari. Oh, gak boleh bojo, gak ada arti ini. Tandur napa? Lagi matiun. Tandur sore sing tempat sapa lah. Gugu bapak, orang bayu rabi. Ya lho, dan yang nganggur suwe, sing betah sapa lah. Usah nganggur. Pion. Irung-irung rak montore kanjeng. Ini diterus ya? Iya, Pak. Mantan rambut campak regane. Yen seneng aja dadak dipandeng. Timbangane nganggur takok tau kendi omahe. Bener. Kadang menak koncer. Aduh, wis mulak sungguh. Paman Sidrorejo. Aduh, menak singgol. So, paman Haryo Jujutan STOP. Niku napa man? Stop. Eh, Gus, Cung, taweni ngerti. Rikala kowe tumapake negara Majapahit, kowe bakal suwita. Kowe ketemu aku kae bener. Kowe dan mau aku paman Temenggung Haryo Jujutan. Saiki ratune anyar. Aku diangkat dadi patih jenengku ora Haryo Jejetan nanging patih Lugender. Dadi sampean gak dadi tapeh. Patih kok tapeh? Patih. Patih Lugender. Kula direk kesen ngoten nggih kemanggih. Iya, heeh. Suwita ratu Tono Wungu. Sowan kuwi negari Maja Pahit. Ini monggo sepisan kunamunak badhe ngakeh janji nalika negari Majapahit tuwa dahulu ingin dipun timulaken Bupati Gratinggih Kebul Matrewet. Lho Kebul Matrewet urae Kebul Matrewet yo yo. Ya ampun Kebul Matrewet Kebul Matrewet tuweng perang rame kegemburan kaulo mojo pak sami kalah tinur sang Prabu Bramartunjung nikurak nyayem bara aken dene sining sayem boro boten pilih-pilih jamu sauger alik sakep kendarat agil mencai kebo matsumet gaji kebun ganjar dia ayu supositi ngilongge cuita ratu. Jangan bongkokan, kulo badhe ngamar ngoten. Bener tak salah. Yen ngono kowe ngamarin sih. Kulo patih lo gede. Kang ngamar kulo minak jenggo kulo pasrahkan kulo meso njeng. Aku turun jiwang suli. Kok yur ninggalake bendopo mojo pati yo. Kowe migangetake sabdane juta laku. Nanti genjot saking kalungguhan sing tanpa kepoyan. Ateges ora kesdu marang aturmu. Ngene. Nek kowe teko ing Majapahit kanthi dasar nagih janji, kowe kedaluwarsa. Dasare matok. Rikala kowe nyandake mupu giri sayembara ing Majapahit. Kowe bisa ngilangke sukutan negara Majapahit kang ditimbulake Kebo Marcuwet. Iki bener. Nanging sinau bakal kaganjar juta ratu kae seponang bayi. Mula nganti kowe diwene bumi Blambangan, Madek Noro Dipo dadi adipati. Nyamake karo ing Blambangan. Isan. Nek tekamu ing Majapahit kanthi dasar lamar. Lamar ki pindane wong jaluk. Yen diwenehi seneng ana. Yen ora diwenehi golek liya. Sepisan, sapa sing kersa?
mesti nyamate kaweng mojo ae. Juwita ratu kencana wuwu kang disembah-sembah para kita, disanjung-sanjung para piyago, dipundi-pundi kaya dene Kusiaji. Golek liyane wae ya. Wis to. Golek putri ngendi? Paman Sagoh ndodhok kene inang jambe suwi. Ewa dene yen ora di kulungke putri semua kesek. Mengko aku Sagoh goleknya liru. Apa Mbak Yuma Gasparo tak longke tangan loro waton kowe tesno. Nggih, aja dipo aku kencana wuru. Saru yen kulo kabeh ora dipati pemancang. Ki nyamate kawula, nggih. Kejaba saka Ibu Minaji. Bareng aku krungu tembungmu lamar marang Dito Ratu Kencana Lumajeng. Wes kepengin silas sambut silai ngakromo. Nah, wanita. Nanging kecukupi. Sengkok karpake biak subo siti. Saiki wes dati lati ngonsu air. Kuroke. Nak kowe seneng teko menyang ing Kediri. Kowe miliyo ing Kediri. Nek perlu anakku. Para satipa kata uloki minongko karamu mari mas nyalang Dimas Wibisno jeneng Tresno wilan desane wong Kusyayan kang asesipat jejodohan mergo Tresno kuwi suci Dimas agemane Gusti Jawata Tengagung kang dilunturake kabeh titahe kan adil dasar, adil yang suci, adil yang orang kenal dipeksa, suci le, kubutuh sepatunya jeli, kan suci. Mulus liramu aja maksa. Yang perlu, kalau ibu ngajar nikahnya, adil walut yo, isi bagian, ingin salah saliji, sing cocok, utawa nyocok marang aku. Pengkakak bakal ndaoke marang sinamu agar nginak kuncar ya paman Sinur Jo duin paman lo gendel ya ya biya sing kula tutut niku mboten ngomongi usah sing ngempit arit nyengkelang keranjang gendelang-gendelang turut galan niku mboten sing kula tutut niku ngendikane ratu sabdo panjiko ratu niku ra datang mau lawali sabdo saku didadi yen supositi dipun kai kula mboten wedi negari mau sepet tetep kula berabrak ngapun ratune anyar tur wedok saka guru batu aran dijepiye koe melu tandang sawangen bapake wong kedine dulur kulana kae ponakmu dipisah cah